Kang sing kuat gagah sing gagah lanang diteke ayo tak usahake nduk disawang wong akeh ayo sini anu do mulya ngapa to nangke iya sik kurang buri ayo aja ngono ngisi-ngisi iki wong lanang diteke niken sekrupe kendo sekrupi apa baut dok entang ngadek kok kan aku kadung kowewe wis ngono peten aja ceblok pokok aja ceblok piye wong iki engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok kowe ngadek kok kadung pewe diomongi kadung penak ngene aku ya kesel pokoknya banget nah loh ini sing dedek ngene malah romantis ada itu suasana kayak neng taman bayangke iki kayak neng taman terus iki nggon lincak nggon lungguhan ngono kae Pak niken dalem iki wong ora buk iki dudu tugu nduk tapi penak ngene empuk kowe penak aku ngampet apa kan aku kan ogak sajam lho iki tenan nduk sing mbok lungguh geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho wong dilungguh geger kok nyetrum teko ndi rek utawa idolane cah-cah nah nggih idola genduk Niken Salindri nggih langkung prayogi katuran nggih iya monggo Pak ingkang murba nggih monggo nduk Niken Salindri kepareng minggah wonten ing panggungan. Yo, Cok. Di sepoti, Cok. Yo. Iya. Mangga genduk Niken katuran minggah wonten ing panggung paring panglipur iya para miarsi mugi berkah Allahumma amin penontonnya pada senang wayangan di jalan alek insya Allah tadi mubalek disambut nganggo mercon eloke Mbak Niken ngeten iki lha pripun Niken tekoe sing awal banser 10 Niken bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecekel ya aja meri kok menungso duwe kabejan siji pati loro jodoh telu wayu papat pangkat 5 donya kabeh menungso duwe kabejan Mbak Niken munggah sepot telok kembang api jedul meneh kula munggah jego kikirik wau ora masalah rezekine dhewe mangga lho niki genduk sampun wilujeng dalu sugeng dalu Bapak nggih selamat malam selamat malam derek tepan kula Niken Salindri saking Kediri nderek ajar nggih Pak nggih bilih mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten nggih ora masalah ning karo dalang tuwa lho Nduk nggih Pak jenengan paring asma Pak Alek nggih lah kula kinten niku pas ngejab kula niku to niki mengke dalange sinten kula ngoten to sing gadah damel namine Pak Bayu nggih Pak Bayu kan sing ngersakne kula piyambak niku sinten Pak Bayu piyambak sinten Pak dalange kula ngoten to niki namine Mas Alek ngono to kinten lek ganteng enom ngoten to Pak kula kinten lho nggih kula kinten lah terus niki wae kula nggih mriki to Pak nggih kula
kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek glek iki tenan. Kok ceklek glek. Tekese tenanan. Tenanan iki. Aku terus tekone nggone Sela. Iki jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan anu sing nanggap niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange masalah iki to Mbak aku ngono. Iya ki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom sik bagus ngono. Nggih mboten apa-apa lah. Jenengan kita sik bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Enggak masalah, enggak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni, Pak. Salim riyen. Tempangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Ampun disuwi. Ora tak isui. 3 dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Wangi. Heeh, jajal wah salaman kowe. Karo sapa? Karo awakmu. Iya, coba to. Lho. Kak. Piye to? Piye to piye? Piye? Nak kono genah ambune iki tak. Ambune niken iki ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepuh salim. Bareng kowe sing saliman nak. Salim sik karo niken coba. 7 dina 7 bengi iki ora ilang. Coba Pak, mumpung sik anget, Pak. Wangine Casablanca iki parfum luar negeri. Luar negeri. Original. Salim ya Bu ya. Nggih, Bu Yakni. Loh, Fresker. Iki Fresker apa Balpiri kayak Bu iki? Antarane Fresker karo Balpiri. Sudah, masa perkara Salim kok yo. Wangi ya. Cantik. Enggak boleh gitu. Salim dulu. Alhamdulillah anak kita. Ya wangi jane. Wangi. Loh, kayak apa, Nduk? Kayak apa? Kayak kecing-kecing piye ngono. Iya bener. Bener. Gara-gara bar salaman karo kae mau Nduk dadi. Rumangsamu aku anggap peceren ngono apa piye kok? Ora keringetku karo keringetmu iki dadi siji ngono lho Pak dadi. Ngoten niku. Oh iya, iki ora tuwek, Nduk. Sapa sing ngomong tuwek? Lho, Alek ternyata tuwek. Ora, aku ora ngomong tuwek. Aku ki ngomong tak kira enom ngono lho. Asline yo enom. Terus ketok suwek ki. Kok suwek tuwek? Tuwek kok suwek. Urusane oke. Mas Gareng, aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Nyuwun sewu. Jenengan upama pengin jangan, pengin olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek dinggo santen? Dienggo mbot. Dinggo santen? Nek santen sing tuwek. Nek dienggo mbothok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah. Upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? Tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek enak. Enak. Sing nom ora enak. Nah, niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo ngene yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Nom ora enak. Ngawur malah sing tuwa iki kisut. Apa iya? Sing nom sik energik. Masa nak tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Nek sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Lek pengen rujak kae ya, Pak. Rujak cingur. Kae gedange tuwek apa nom? Gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang teh ora nyonyot kabeh. Rujak ya. Jangan bung kae. Nom apa tuwek? Nom. Nom. Lah coba jangan ori sak bonggole sak barongane. Gelem ora? Aku ora nyokrok kabeh ning lambe. Monyor tenan kok. Oh, kabeh iki enak sing enom, Pak. Dadi nggon-nggonan ya. Nggon-nggonan. Jangan disamaratakan. Jangan disamaratakan. Jangan pilih kasih nom tuwek, kabeh milih enom, Pak. Nggih. Menyapa dulu Nduk Niken kalian para pamirsa. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh, sugeng midhangetaken, sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing dalu menika. Matur sembah nuwun sanget kagem Pak Bayu. Sampun menyeluk itu. Nimbali kula kalian Pak Alek kalian Pak
Pakde garangan. Ayo gareng. Nah, aja garangan. Aku nek dilone garangan nesu aku. Lha kok iso? Aku iki luwak udu garangan kok. Pakde gareng. Nek dilokne apa-apa nesu ya. Tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya, pikantuk rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lokak ning malah kebak, mugi-mugi seger waras, awet leh momong anak putune. Sampeyan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika ayo ndang ingkang sing ndi? Endi ayo nika seta jempolku lagi goleki nek jempolku mandek lak yo nggon-nggon. Zal ayo Pak Bayu wis dilunasi lho. Iya wis dilunasi kok ora ngerti. Nah iki lho. Mosok sampean pisek to? Iya. Iki lho jempole lagi goleki iki lho, Nduk. Ya. Lah, kalau wis ngene-ngene. Pak Bayu. Lah ketok untune tok. Lenggon petengan kaya. Iya petengan. Sehat selalu Pak E. Amin. Ya, amin. Sehat-sehat selalu. Wah. Nggih, wah, kuwi jenggoten to. Tekon pangibadah kok, Nduk. Betul. Heeh. Nyapa? Jenggot. Nggih. Oh. Mbok kira apa? Lah tekan kene jero wabut kabeh. Ndak patek ketok kan min 2 mataku. Ndak patek. Oh, min 2. Nek sing muni wong ayu ki wis ora apa-apa, Pak pokoke. Ndak terlalu terlihat. Nanti Pak Bayu diaturi munggah yo, Pak De. Oh, iya cocok. Nanti iki sing berkompeten sing nanggung hidup kita untuk keluarga dan kru untuk 3 hari ke depan. Ya, Pak. Nanti Mas Bayu, Mbak Lurah, Mbak Lurah Teguhan kepareng minggat. Nggih, Elah. Nembang sik, Nduk. Nggih, nembang. Sing diantu-antu marang sagung para pamirsa, kadang YouTuber semono uga, Nduk, didongake sehat selalu. Nggih, amin. Menika saking Jawa Tengah ugi kepo atas sanget. Oh, nggih, enten sing saking Sragen niku bapake selalu hadir setiap niken Salindri pasti hadir. Nah. Sehat selalu, Pak. Jantenan elok nika. Elok. Nggih. Iya. Monggo niki kula kae nabrak kene ra yo? Apa toh? Nabrak piye to? Sepur nek jalure dhewe. Wong sepur liwat nggon kono kok. Enek jalure dhewe. Sepur kok menggok nonton wayang iki. Mangke rinasa nggih, Pak. Nggih. Anakmu wedok sing SMP ke suarane yo wis ngene iki. Pangestunipun, Pak. Pengestune piye? Dereng. Nggih. Ya wis rampung leh sekolah. Malah pun rabi kok, Pak. Duh, SMP iki. Kae sing tau dolan karo aku kan? Heeh, Nduk. Mosok. Ya ora apa-apa. Lah jare kabare meteng. Lho, sing ngomong sapa? Ndak, anak baik-baik kok. Fitnah nek ngomong anakku meteng, malah wis nglairke kok. Walah. Yo. Suara dipersudi ya Mas Gareng. Nggih. Ngenteni
Bosen ah. Iya tadi. Bosen. Lah kok bosen? Lah kita itu ndak ada kebiasaan apa gitu loh. Mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo nah, kamu wih mbak yo sing duwe inisiatif to. Ndak punya bodoh gitu. Ndak suka wih. Nah, aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. Tidak. Nah, tidak bisa. Lah kecuali ini dunia panggung. Dunia panggung. Satu untuk semua. Loh, CTV tahu dah. Ayo ndang digandeng aku. Lah gandeng kowe tawa, aku mangkat kok. Wah, aku ngenteni mbok tawani kok. Asline ket mau ngempet to. Lho, aku ki asline kok ora tawa-tawa. Aku ngono wis roman. Wis kemudu-kudu jan aku lagi, Pak. Wong kene iki menjaga kok ya. Njaluk digandrung di roman. Iya, kita roman bagaikan Romeo dan Hawa. Romeo dan Juliet. Oh iya, kok Romeo dan Hawa. Ini iki ora kaya ya wis Pak. Wah, patut ora patut, Pak. Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake mbae lanang ngene iki. Ini kok rezeki kok. Rezeki kok. Ora apa-apa. Bawa. Yen bos rina kayanen nyapa lo malah jijik aku. Kok jijik aku ki ngematke sing gagah dadi wong lanang ki sing gagah teteke ki ngene sing tak adepi ki kaya ngene lho aku kulino sing ngadepi nang omah ki wonge mekrok ngono kok dadi iki wis dadi bojomu iki gedhi lho. Walah Pak mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to sampean. Alah henggal ratri Delan Kang Mas ning layar kae gambare kita berdua bener awakku lek wedaan menyatu bener lah kok kowe kaya topeng ora matuk wayahe ngono kuwi iki diwedhaki sakene kene kabeh diwedhaki ora rata aku menunjukkan lelaki sing tidak sombong nih nyapa ya kok iso mergo ketampananku tak tutup karo labur putih. Tuh, tapi aku seneng lek pas kita ketemu itu pas di pondokan itu pas sampean ndak make up itu kayak kelihatan ganteng loh. Asine. Wah, makasih. Omonganmu lek ganteng sawang. Luwih ganteng neh lek ora disawang. Oh, tak kira ngelem ganteng ternyata nek ganteng neh ora disawang. Mak ya madhepmu rono. Nah, madhepmu rono. Wis sak kecekele, Pak, sak entuke. Iya. Barang larang iki kok. Wis jan ya niken kaya ketemplekan tekek ngene iki malah. Upama kowe duwe anak kaya niken piye? Hah? Kok upama duwe anak kaya niken? Wah, tak jaga awan sore wengi, Pak, tenan. Nang omah tak tutup pintune. Turu ngono tak tutupi selimut. Tak buka tok tak tutup neh ngono, Pak. Aman tak amanke duwe anak kaya ngene iki. Tenan. Wah, anakmu ke ya kok tutup no? Hah? Kok tutup? Tak tutup apa kowe blodos meneh kok tutup. Ayo mlaku karo mlaku Cahayu. Kang dulu sing kuat gagah lanang diteke ayo tak usahake nduk disawang wong akeh ayo sini anu do mulya ngapa to nangke iya cek kurang buri ayo aja ngono ngisi-ngisi iki wong lanang diteke niken sekrupe kendo sekrupi apa baut dok entak ngadeg kok kan aku kadung kowewe wis ngono peten aja ceblok pokok aja ceblok piye wong iki engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok kowe ngadeg kok kadung pewe diomongi kadung penak ngene aku ya kesel
anu golek kanca yoga sing babak karo kowe, Nduk. Ya enggak mau, udah mau aku. Lah beda umur kok, Pak. Lah iya to. Nik kan baru belasan tahun. Ning kudune wong tuwa iki kalah rasa ning menang cara kudune. Lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane piye? Cangkemmu. Lho, maksude ngopeni para-para pesinden lho. Carane piye? Carane ya kuwi mau. Nek ngene aku ra kuat carane piye, Pak? Sikil loro no. Sikil. Maksudnya piye, Pak, sikil loro? Sikil loro. Lah yo kayang no, Pak. Ngene. Ora ngono kuwi. Iki mau lah sikil siji ora kuat. Yo sikil loro. Oh ya, Nduk. Sikil loro. Nyah. Ya. Nyah. Atuh piye manut bapak to? Oh, sikil loro. Ya bener, Pak. Berarti sampean madhep rono, merangkak. Merangkak. Lah, lho, ndak gitu. Nah. Iki sing dedeg bokonge diangkat, bokonge diangkat. Nah. Loh, ini sing dedeg. Iya. Nah, ngene malah romantis. Romantis. Ada itu. Suasana koyo ning taman ngene kae, Pak. Bayangke iki koyo ning taman terus iki nggon lincak, nggon lungguhan ngono kae, Pak. Niken. Dalem. Iki wong ora buk. Iki dudu tugu, Nduk. Tapi penak ngene, Empuk. Empuk. Kowe penak aku ngampet. Apa-apa kan aku kan ogak sajam. Lha iki tenan Nduk sing mbok lungguhi geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho. Wong dilungguhi geger kok nyetrum teko ndi? Iso teko kene iki cenut. Ndasku iso cenut, Pak. Tanganmu iso kaku ya. Tangan sikilmu iso kaku ya. Lah, wis ora usah nganggo roman-romanan. Ya. Ya. Wis ora ngatasi. Ora ngatasi, Pak iki. Jamu. Sliramu. Bariki suntik. Aku sehat kok, Nduk. Aku ora perlu suntik. Jajal mlakune. Aku telaten minum bio moringa. Tanan liya daresnani lahir Terus ke apa, Nduk? Napa tembang? Impenku nggih, Pak. Injih.
Cahayu wah jan luar biasa. Ini multi talenta hebat. Kita doakan Mbak Niken tetap eksis sehat jasmani rohani. Nggih. Anu Mas Garing. Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Oh nggih. Ngasta Demang wonten ing Teguhan. Oh. Mbah Demang Teguhan. Ya, diaturi munggah panggung. Ya. Ayo, seperti Cok. Yuk. Mbah. Dereke Mas Bayu. Keliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Niku putrane Mas Benu. Abah Benu. Dalam bola saya duduk sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari bagaikan tak berdiri. Becak jalan hati-hati. Sugeng dalu Pak, nggih sugeng dalu Pak Bayu, yo gantenge. Ade. Pak Bayu jen. Wah, iki. Lah piye? Pak Lurah to niki? Agemane batik, jin sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah batik, sendal jepit. Nah. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Jan iso-iso ning lakoni lho. Siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition gaya luar negeri. Kiri kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta ya nggawa ngono kuwi, ora nyugumun. Ora kok wernane. Macak ben gak bayari, ben gak nambahi. Kula ki mboten ora nggon serampate, ora nggon sepone, Pak. Piye? Apa ngaten? Enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Sampun. Jan elak. Men ora kon nyawer jare. Luar biasa. Ben gak nyawer. Pandungane penting sehat, Mas. Pokoknya yang penting sehat. Sampai sehat, awet gagah, awet ngomong anak putu, awet wis entek. ora masalah. Jeneng untu aku. Untu entek niku tidak tua, Pak. Tua-tua ning klobok dhuwur tuwa ngesor modot. Wah. Pak Bayu ki masih ora ndek untu lho, Pak De. Ning duwe gingsul siji. Wih, tenan iki. Lha iki siji. Ya ora gingsul. Napa? Nyat keturunan siji tok. Iya, ini Mbak Lurah. Ini Sehat selalu, Pak. Mbah Lurahnya juga disapa. Mbah Lurah Teguhan. Saking Mbah Lurah pundi? Kula Lagu napa monggo? wis. Kula niki awale kanca kali Pak Bayu. Tangga kanca wis dadi dulur. Jadi jane lurah niki lurah ngetrep, mengki jenengan unggahne ya. Lah niki tapi di ngetrep lurah Medjoho komplit. Oh, tapi karena niku wau golek 10.000 dulur. Niki lagi siji kula. Nah, berarti sik kurang 99.000. Nah, dulur mawon. Nun sewu damel Mbah Lurah ngetrep kali Medjoho. Mbah nuwun sewu Mbah. Mbah Medjoho, Mbah ngetrep. Iki apa ganti mic apa pancen suarane sing stereo to? Guys, wis entek apa-apane ya ngono kuwi. Entek sak suarane. Tapi patang dino nyalami tamu monggo. Wah, saking grapyake kentekan swara. Garek triple tok ya, Pak. Lah, ora pandang sendale, sing penting tase ngoten mawon. Nggih. Mbah Teguhan anu ah niki Mbah. Lah niki Bang Bedho kali Bang Ngetrep. Bang Ngetrep. Lah. Elak. Mbah kuwasan pun Gendalu, Pak. Gendalu. Jadi, Bapak. Hah? Monggo. Si. Oh, sungkem kula Bapak. Niki penggemar-penggemare Dik Niken. Oke. Demang-demang. Iya. Lah kamu punya penggemar enggak? Ya duwe. Sugeng dalu Pak Demang. Kuwi penggemarmu to? Demangmu iki. Layak kok padha. Ya seben Pak, ya titahe Gusti. Ya. Menika Pak Demang pundi nggih batik? Ah, nang Bedhoho. Bedhoho. Lajeng menika Pak Demang Ngetrep. Bang Reksa desa Ngetrep niki. Oh nggih. Nika tasih kuwat demang-demang Mas Gareng. Oh ngoten, mboten diunggahne sisan, Pak. Nggih, niki mawon riyen. Nggih. Oh ngoten nggih. Bergilir. Iya.
Kang Mas Ian tingkat kantun 3 niki wau wis mantuk kabeh. Monggo. Tapi pun titip teng Mbah Ngetrep wau. Nggih. Badhe paring dawuh ngersakaken nembang menapa? Nembang napa? Anu. Nggih, Mbah Ngetrep niki biye Simbah Reksa kesan mboten kualat nggih. Monggo, Mbah. Lho niki ngumun. Nah napa? Mboten nyangka-nyangka saged panggih kalian penyanyi kondang nasional. Tambah umur. Mboten nyangka-nyangka saking Mas Bayu. Nah, ngawonten pagelaran wayang. Kesempatan. Mumpung kepanggih jenengan sawer. Mumpung kepanggih. Kula malah disawer, kula Mbak Niken niku kandel kula tipis Lah, napa nih sing kandel, Pak? Lah. Nggih, niki lho. Heeh. Nggih. Ngersake lagu napa? Mbah. Lestari mawon nggih. Oh, nggih. Iki Lestari niku kula ningali teng YouTube niku Mbak Niken niku naik mboten selendang biru nggih Lestari. Nggih, Lestari nggih. Nggih, Lestari mawon. Nggih, mumpung wonten orjene.